suram saratetan padang asor lan pajare lah ing kono ta wonten para kadang Pandhawa saking negari Sidoarjo. Dasar negari Sidoarjo ingkang jero tancep adoh kuncarane dhuwur kukuse yo jembar laladane dening Pratandha kathahing para kurawa ingkang sami semuyut kala mangsa sok glondhong pengareng-areng Raja Peni, Guru Peni, guru bakal yo guru dadi sedaya mingkene nyatur pateku ing Sang Praja Kurawa. Sinten to ingkang ngrenga Kuraya ing Praja Kurawa nadyan ucapake nyejeluk Patih Kumbakarna ya Patih Maesasura ya Patih Lembusura kacarita mangkono kondangi sang jagat raya Sang Prabu Kumbakarna Ratu kang sugih Mas Picis Rajagana bebasan sang lumahing Bantala kurbing angkasa kang ana kang tanding kesugihane bondo donya nanging cacate marang ingkang kathah kegundangane Sang Prabu Kumbakarna Ratu kang kedurungan roh kewani tegese ora ing satu kewan katiting saking kativise kamurusan kandel kamurkang saka watak ngelar jajahane dhewe merupak jajahane wong liyan mangkono lamun ginunggung labane nata wiyaring jajang pranyata sarati marke tanana bedhote sinigek kang muruhi kandha ganti ingkang cinarita medal ing paseh Banjawi Winursita lampahing prajurit Kurawa pating bleber pating serulung kadhewe manyar sewu kang winangun sami oglang saron tindak pating bleber pating serulung kadhewe manyar sewu kang sami winangun iki ora barisaning Patih Kumbakarna wis pepanandir ning kangadyaning oleh ya lihat jalan
aku sing temuke Patih Indriya Moyo Sampara Wadyabala. Kalian udah mikir-mikir. Jagal Abilowo sing arep sowan ning ngarsamu iki ya tak ngenteni. Ayo. Wes oleh sunat pesen bapake iki. Gojreng iblis anak. Oke, bro, jalan iki.
Rada pinggir yo le, sing ngarep pendan kene. Le, rada. Ayo bang, masuk. Ayo. Masuk Baiko.
mundur ya le lapangan kenceng rodo mundur metengi bapak sawon iki Nanti lagi ya, nanti lagi. ayo ikut ae mbak wes tak sabar iki tengah ya ngono mbak tak sarang enak teman iki tangane dhuwur mbak le Banyuwangi, Raino Banyuwangi.
Anak sopo ki tengah iki belajar ya do ya Allah. Prajurit, prajurit, ayo yang balik kandangin dewe
ketinggalan pati cakale pilo ayon Yaki pate cakal birowo Yaki pate sing bangkang lang balil ay dikongkon asok dengan dengar-dengaran ora bukelem ay aku iki mata cakal birowo sopo sing lagi marang-marang putu bakal tak putu ay ¿Qué pasa? Mulai ngamuk bocone ya. Ayo. Awas. Wah, laluk sirah. Dapat pundak. Ayo. Ayo, awas. Ya, leno bangken aku. Aku tak kuat dan merontak kamu. Oke, sahabat Karigoyo, Yo, maju. Kamu surah Broto, Jaya Broto. Sopor paling tanding kalau Pate Kumbo Karno. Iki tanding ora apa-apa. Nanti pusat kamu. Iya. Ayo pusat pemengklik kepada ditone. Maju. Ayo, tengok pusat kamu. Ayo. Ayo. Ora apa-apa.